Iki bonus roti manis tunggal monggo mendet. Iki mocha, strawberry, piscok, coklat, sosis. Monggo milih. Tunggal. Niku roti kering. Sewu. Sedoso. Iku nggih cemilan apa oleh-oleh? Apa niki brownies? Benten, nek niku kan bolu, nek niki brownies. Nggih, nek toppingane sami, nek bolu brownies niki senes bolu. Nggih. Nek niku kan bolu. Nggih. Ajeng kalih. Tunggal, Pak. Monggo milih. Sak senenge. Niku piscok, nek sing niku piscok, mbok ngesake piscok sang coklat. Monggo, mboten napa-napa. Teng Kota Winangun. Niki di story nggih. Yatrane pas nggih niki. Matur nuwun.